Mas Yasin menawa sanggup Mas Yasin. Nggih monggo Mas Yasin. Penting Mas Yasin iku disemplote Mas Yasin gelem munggah kanggo suara suarane sungkuang arep mboro. Oh di sore yo nyanyi Mas Yasin. Nggih. Oh nggih monggo Mas Yasin. Mas Yasin yo kabeh guling-guling ndur karo suara kanggo ngambil. Monggo Mas Yasin panggilan Mas Yasin. Nggih monggo. Ayo. Iki gelem sing bareng ya Mas. Iki bareng mantai. Nggih Mas. Wangi toyo. Masalah wangi ki gampang omong iki tak sekali iki kok ya santai. Sama ya. Nggih. Dek dikang
terus dia nek aku kok ya lali buru-buru nang. Ben tambane. Kowe jaga terusno kowe iki jatahmu lho iki lho jatahmu lho. Ora ketemu suwe kok tak bener. Aku tak arep sedulu ya. Aku kok keringet gobyos ah. Enggak. Tak semang buru sedulu. Ma. Sakalan ya wong iki. Panas Mas. Diudani ngono kae lho Mas. Eceng Pak jane aku yo eling jane aku. Jane aku yo eling. Wes ora api. Wes. Oh ya wes. Panas. Thank you.